Sik to. Wong loro rumangsaku le wangel kok ora jamak iki jane piye to iki? Anu, Dik. Ngapa? Omong ana pomane kok ora ya isin kancane. Untung aku ki wong sabar. Ora sabar kok tak entek ne yoga sakmene. Lah karep lho rumangsamu karepmu piye? Wani no piye karo yoga-yoga sakmene? Ora. Sik to lho Mas, ngene lho Mas, tak critani. Moh muka panane diceritani rantai entek no sama cerita. Maksudnya kesempatan bercerita pribadi. Yang jelas ini Karawitan ini mengerti tentang karakter jogete Mas. Karakter jogetku yoga-yoga ki wis ngerti. Lah sampean ki jarukane piye no urung ngerti. Lah sing mbok jaluk sing piye? Lah model jogetan jogetmu jaluk sing piye? Model aku jogetan kaya Inul dadi iso ngene lek po nenek tapi iki ditakoni tenanan kok. Ya joget serampat kaya biasane. Lah ki mung joget serampat lho. Lho ngaku genah ya mandek. Sik to, digawe langgam biasa ngene apa tempel to? Alus wae, alus wis. Oh sing kalem, sing kalem. Dadi lak ngrasakne bolone joget ki Om cakep sing joget ki penak. Tok Allah. Cakep raine kaya garangan om cakep. Kalem nggih. Ya Kang ya. Dan kalem aja jajan. Ana randa manggon ngarep omaku. Yen aku dheweke nyambu. Iki jane joget apa apa ta yo yo. Eh, iki kak kalem Gong. Ya ampun. Aku eh Gong. Cek, iki jan koyo bebek ape ngendhok kae iki. Joget. Jarine njaluk sing kalem iki wis dituruti lho penjalukmu iki wis dituruti. Kok uwange lho Bos, niki kalih yoga niki ya. Aku ora kok ngenangke yogaku pancen sing angel iki awakmu. Sing angel awakmu lho ngaku nyatane penak. Kuwi kekalemen, kuwi kekalemen. Kuwi jane joget apa poli iso yo kluget-kluget kaya uler. Rodok di ngenene lho, kerasno enggak apa-apa wis wis manut wis. Kowe tempone rodok ngene lho. Oh, dikeraske. Oh, sing hot, sing hot. Hot, hot. Hot. Yo. Ana randi lala aku bisa ngapi apa masa kok ya bos sama nanu enak lo wingin jogetanmu ini hai hai ya ya hai hai boleh awakmu kene hai hai itu lah kancangnya mengkis-mengkis nape pedot niki sing salah awakmu kok rumah sama apa orang ngerti tuh kondangnya percil juara joget tingkat provinsi Jawa Timur rungan itu menggondol Pak Dekarwo anu menggondol piala Pak Dekarwo piala Pak Dekarwo rumah sama mulai nyepelek rumah sama percil ki apa lah iya ono ana dadah. Lho lho malah ngelokne. Coba ngelokne lho. Cari blok percil goblok lho. Apa iso ngendang kaya pinter-pinter ngendang dhek. Dhek kaya pinter-pinter ngendang dhek. Rumangsamu lho kaya pinter-pinter ngendang dhewe iki lho. Oh. Ya cel muni Pak Bambang ngene ya cel. Lho kok ya iso ta guys. Berarti termasuk pinter tenan dhek tapi ya mbuh. Pak Bambang tuku gedang. Lho kenek dhek. Oh nyepel. Pinter Pak Cak. Pak Bambang. Jajal, Pak Bambang tuku ngono tok jajal. Oh ya kena. Anu gedhi papak ndek jajal iso ora. Piye piye? Gedhi papak ndek. Lah iki lho kaya kene lho gedhi papak ndek. Ngawur, ngawur. Lah aku dawa ning omah. Elah wong cempol aku ya gedhi papak ndek nek. Ngek, kelepisan iki nek iso lho. Hebat tenan kowe. Bapak potong rambut. Oh bener bener bener. Bapak potong. Bapak. Rambut. Rambut. Ram. Sik bocah iki kocok bocah iki. Rambut. Rambut nyok munyok. Rambut. Eh iya. Ra alah ya padha rambutnya tapi nggone beda. Padha rambutnya. Rambut iso dendut lho. Beda. Lah wis.
Ketoke kok rambutnya wis dicukur tadi wis gundul. Lawak iki to. Nggih, sebetulnya bos. Panggih wonten mriki alhamdulillah. Kula kalih jenengan menawi sok karang anyar. Mbok menawi wonten lepat, kula nedhi pangapunten. Nyuwun pangapunten enggal. Dados dalu punika dalu ingkang sae. Dalu ingkang barokah. Tumrape warga Karanganyar. Dados Karanganyar menika sedaya para warga makempal dados. Nyapa ta? Wis kok ndak demene blas. Salaman iki pisane wis cukup kok mubang-mubeng kaya. Kurang dirasani. Kok kurang rasalaman dirasani. Lah sampeyan asline pundi? Tulungagung to. Asline Tulungagung. Berarti kelahiran Tulungagung. Berarti ning Tulungagung sampeyan glundung terus lahir. Piye ta? Lahire saking pundi nonton kelahiran? Lahire saking pundi? Tulungagung. Lho, gak saka mboke ta? Gak saka mboke ta. Piye ta iki? Wangel ora bener. Ya sik. Zaman lahire dugi mboke iki. Heeh, kanggen mboke. Lah anu mboke niku berarti meteng. Meteng. Meteng kali sinten? Lho, mboke kok meteng kali sinten? Maksudnya metenge kali sinten? Kali bapake. Berarti wong loro meteng kabeh ngalur ngidul ngene. Piye ta, Bas? Aku kok angel-angel. Angel sampean ngomongane suwe-suwe ora iso dicerna suwe-suwe. Suwi-suwi. Aku suwe-suwe. Niki teng Kediri lho niki. Kediri lho niki, Bas. Kediri. Wah, nyeblokne aku ning Kediri. Mboten lho, aku iki tak diceblokne rumangsane kambil disinggek terus glok anu. Lho kula niku tak lecak estu. Lah iya. Tak sauri. Lah sampean laire keng pundi? Keng gene mboke. Mboke. Lah mboke keng pundi? Mboke keng pundi? Lho. Mboke yo karo bapake no. Oh, berarti mboke karo bapake lahir bareng. Ngaten. Mbok sampean duwe anak pinten ngoten niku? Pinten wis penak-penakan. Mbok kula duwe anak 6. 6 lah bapak. Bapak. Bapak ya 6. Oh, 12 berarti. 12. Wake nek berarti. Berarti 12. Berarti 12. Nggih ta? 6 karo 6 12. Loh, maksudku ngene lho, Kak. Pripun, pripun? Pripun? Iya, tapi. Manut ta wae. Manut, manut, manut. Mbokku duwe anak 6. Nggih. Bapakku ya 6. 12. 12. 6 karo 6. 6 karo 6 12. Wake no berarti. Bapakku ki padha karo mbokku ya 6. Oh, berarti banci. Masa wedok karo wedok iso meteng. Lah iya. Jenane pripun to, Bas? Kula mboten ngerti saestu. Pripun to? Dagelane lek akhune rendah-rendah. Kowe iki rumah sakmu. Bapakku ki karo mbokku duwe anak 6 ngono lho. Oh, dadi mboke metenge karo bapak. Oh iya no. Mboke entuk 5 sasi digenteni bapak, ngoten. Sing petang sasi gak nih bapak. Jadi mari kene to transfer ini, ngoten. Nggih. Nggih. Anu, mbokmu anake piro? Mbok aku ra tek ngitung. aku ora tau ngitung. Awake dhewe. Kene iki mbok jangan menjatuhkan martabat lho ning sinten sinten lho kula gak doyan martabak. Nggih, kula niku terang bulan remen kula niku. Sega goreng terang bulan niku remen martabak mboten. Kowe teko kene iki ora takon nyeblokne aku. Paling tidak aku ki Hurmantono. Lah, ya ayo to, Dik. Awake dhewe iki sak. Iya, sak ta hormat. Hormat. Loh, ora kok hormat kaya upacara. Aku ki reganono. Piro wis piro? Ya 10.000 lah, tapi 10.000 sak peleke gelem. Alah, ora lah aku 3.5 sadele. Pelek mo atamu. Kowe tak paten tenan kok. Iya, sel dalang iki jak omong-omongan. Sampeyan uwake lho jak. Aku lagi nemoni dalang iki lho sinten iki to. Kok iso dijak mo? Piye to? Pripun-pripun manut, manut. Wis, aku kon piye? Terus aku kok regani kaya pelek bareng. Lah jare kon ngregani. Kan ngajeni ta. Aku ki ngajeni ana di depan umum. Oh, kan ngedeni, Dik. Ya. Oh. Lho wayang wae, lho wayang wae. Wedi, Dik. Wedi. Pripun, pripun? Wes ora momongan karo gah, aku momongan karo. Tenan, ora momongan tenan. Ya omong-omongan ning sing berbobot ngono lho. Oh, berarti ngomong masalah beras, watu, pasir, gunung, gagal. Wes kula manut panjenengan, Mas. Lah. Lah ngono. Sampeyan ngomong Mas Percil manut. Yang bagus, Mas Yuto yang cakep, kula manut jenengan. Nek sampeyan manut kula kali Percil, mpun penake sedaya mandap, monggo. Lho, kok celok kok piye ditanggap kok mandap. Iki ning desa Karanganyar. Karanganyar ning tuk ning pasar tuku jamur. Ya. Wong sak Karanganyar panjang umur. Amin. Nah, ning pasar tuku roti wong sak Karanganyar banyak rezeki. Amin, Dek. Ning pasar tuku tampah wong sak Karanganyar kabeh barokah. Amin. Tuku apa we? Agak tuku ora ndek dhuwit ae. Ya utang to utang, utang. Ning pasar tuku klentheng. Lah jare ora duwe dhuwit. Lah ya ora usah tuku nang. Ndang sampean ning pasar tuku klentheng ndang jajan. Ning pasar tuku sepatu. Lah terus napa napa? Wong sak Karanganyar
insya Allah podo maju. Amin, amin. Nek, ayo, ayo. Aja lah, salah nih, keliru lo, gak seneng lo. Lah kok iso? Neng pasar tuku sepatu toh, usah kenar-kenar kabeh maju. Lah mulak nerak iki. Maksudnya iki masyarakat ben lungguh kono ae. Lah kok maju yoga-yoga diterai. Jinden barang. Sampeyan gak sondalang sampeyan. Wis. Sampeyan gelem maju kabeh rene, Mas. Aku arek kok pateni ning kene. Saya itu mboten kula niku remen tumut jenengan. Ngalor ngidul awe sapa teh sing ora kenal Ki Eko Presdianto dalang kondang kebanggaan masyarakat Tulungagung Jawa Timur Indonesia pada khususnya. Bahkan sampai Asia Tenggara dan sudah mendunia. Mendunia. Dengaran kayak ngelemah aku iki. Lah mboten tanggal pinten melih wonten sing kathah. Pokoke di situ ada Pak Eko, di situ ada Yudo dan Percil. Lah itu sudah satu kemestri, satu kesatuan ibaratnya adalah negara Kesatuan Republik Indonesia. Nek negara Kesatuan Republik Indonesia, pulau ono kuwi pulau ngendi dalem? Pulau anu. Sumatera. Sumatera. Aku gak lak jenengan pundi? Lak jenengan Jawa. Oh. Anu, Kalimantan. Kalimantan. Aku. Apa? Kowe Lombok kek, cuwilikno kowe anu. Aku timbangane mbokane Lombok apa long semampir rodok kowe enak niku no. Ora enak semampir kok pulau kok pulau semampir. Pulau kok semampir. Pulau sak implik kae dudu pulau kae jenenge. Lha cuwilik kae sing nek gedang. Iki dalam rangka bersih desa Mas, guyon-guyon. Guyon-guyon. Bersih desa lan napa niku jenenge tasakuran mergo saka kerukunaning para warga Karanganyar. Nggih. Niki sing kena kudu diconto warga sekitarnya ae warga desa Karanganyar. Guyub rukune ayem tentreme para warga Karanganyar. Urip ning Karanganyar iki wong wis ayem-ayeme wong. Lah kok iso? Ora usah dadak tekan kutha, ning kok pekarangane dhewe kabeh wis komplit. Iya ya. Umpama to pengin mangan jangan kates. Kates, katese dhewe. Umpamane pengin mangan jangan kangkung, ya kangkunge dhewe. Umpamane pengin mangan jangan tewel, tewele dhewe karek metik ning ngarepan. Umpamane pengin mangan ndok, lah mesti lho iki mblesek nek kancan lho aku wis tak remet ngene kabeh ya maksud e iki ndoke pitike dhewe ngono lho lho kok ora ngomongane pitike ndoke dhewe mblenyek no guyub rukun para warga ngawontenaken bersih desa. Arti sebuah syukuran ki apa Mas nek panjenengan syukuran punika adalah la in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabila sadid iki lho Dik karo kowe mesti apa niku tegese Mas? Sok sapa sing gelem syukur marang nikmat pangwasaning Gusti bakal ditambah nikmat kuwi lan sok sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmatnya Gusti sak temene adab Gusti sangatlah pedih. Kuwi lho Mas Bertil. Aku sing tak senengi Mas Yudo piye? Ada ilmu kasepuane. Ora mung guyon apa pengertianmu, Jajal? Ora ana isine babar blas. Kowe iki termasuk merongosong berbunyi nyaring. Rongkosong, merongosong jengkolmu kuwi kaya mangsaku omong syukur siap. Lah lho apa direken awam berarti ngerti, Dek? Ya ngerti babakan agama, babakan agama ngerti. Al ikhlas ruhul ibadah. Wong ikhlas kuwi roe wong ibadah. Ngibadah apa wae iki? Niate pertama kudu ikhlas. Ngerti nek Pak Ketua panitiane panjenengane Bapak Haji Muhammad Said lho. Muhammad Said? Haji lho. Kowe lek ngetentang agama sing nggih nggih. Dua awake dhewe lho. Paling tidak tunjukkan anak awal dek daglan meton pondok. Pondok nanti apa mu? Bersalin. Pondok pesantren. Pesantren sebenarnya awak mula ikhlas ini penting nih. Ikhlas. Contohnya kayak Pak Haji Ketua Panitia itu ikhlas. Ikhlas dalam segala hal. Mulanya mesti pahalanya mesti melimpah ruah. Amin. Amal kebaikannya melimpah ruah. Amin. Insya Allah swarga cadangannya. Amin. Berjuang. Berjuang. Berarti wong ikhlas ikhlas apa dek? Paling ikhlas. Wong ya. Paling ikhlas ya sini wedus. Paling ikhlas. Kok wedus Pak Haji mbok padane karo wedus. Iya to. Maksudku nek nyonto keikhlasan itu adalah nyontok. Wedus itu kewan sing paling ikhlas. Lah kok iso? Contone wayah kurban, wedus dibeleh. Les, weduse mati. Sing nampa pahalane sapa? Sing ngorbanke. Lah, iya to. Weduse ora njaluk. Hei, aku kae kurbane sak ithik ya gak ta? Oh iya iya. Lho, liyane wedus eneng. Apa? Gula. Lah kok iso gula? Gula iki. Lho, bocah iki ora ngerti. Gula itu adalah sesuatu yang sangat ikhlas. Kowe ora lek gawe kopi. Nggih. Merap. Yo. Sing marake legi apa? Gula. Engko lek kelegen sing disalahke sapa? Gula. Kakean gula. Lah. Lah nek lek kepaiten sing disalahke sapa? Gula. Gula. Popi ra tau to? Kurang. Kurang gula. Dadi pendek gula iki ikhlas banget. Larut dalam apapun, membantu apapun ning ora ketok. Lho. Sing ikhlas malah sapi wedok ta, Mas. Oh, sapi wedok ikhlas, ikhlas sing gondi iki lho.
kan lho sampean raruh gene aku. Iklase nggon ndi? Lah mboyo ambo iki mboyo lali ning gon omahku Blitar iki ning omahke aku ngopeni sapi wedok loro. Sapi perah. Sapi perah bendino tak peresi susune ora tau njaluk rabi karo aku iki. Ikhlas banget. Sing paling ikhlas iki sapi wedok bendino mbok ngene lho Dik mbok pelototi. Ya ora tau aku iki lho rabinen masa mbok umbar tok lho ya ora tau ngomong ngono. Ikhlas banget. Dadi nek si antara wong telu iki antara aku, Pak Eko karo awakmu sing paling ikhlas kowe. Ya aku no. Aku iki wong paling ikhlas. Lah lah ora enek tantine. Tak tekoki. Ikhlas bab ngibadah. Iya no Dik. Wayah Jumatan kudune nek jam 12 awakmu salat Jumat. Ya salat Jumat. Kowe nang Jumatan arek nang masjid melaku jarak 50 meter. Diawe karo tanggamu. Cil, sapi mucul. Kowe bablas nang masjid apa ngopeni sapi? Ya bablas nang masjid nindak. Lah sapimu mangani tandurane tanggamu, dosa malahan kowe. Ya maksudnya, lah iya, piye terus ante? Ora ikhlas. Ya maksudnya ya nang masjid ora ikhlas golek sapi tandurane entek tanggamu sakanu dipangani karo sapimu tanggamu nesu kabeh akhirnya dosa kowe malan ya sapi piye terusan ngono kuwi ora ikhlas ya awakmu apa ikhlas oke silakan la awakmu apa ikhlas ya boleh saiki lak umpamane pas Jumatan sapimu ning masjid lah tak maplok pusan engko awakmu waya budal Jumatan salat jam 12 kan mesti salat salat mari ngono tanggamu aku nang masjid mlaku mlaku ngitik celuk celuk tanggamu hei dada hei sapimu lo ucul piye aku tetep bablas nang masjid lah ya sapimu nutuk sapine sapa wakmu aku ora duwe sapi kok lho tuku wah goblok kancane ra iso males ora pengalaman wong aku ora duwe sapi kok iso sesuk tuku ya iso Kowe kelas dia kok. Kelas kelasan. Niki saestu, ning dalu niki luar biasa, luar biasa di luar. Warga masyarakat Karanganyar niki wis jan. Mulai gede cilik nom tuwa lanang wadon mlumpuk dadi siji dran sing muda-muda lho. Cewek-cewek sing ganteng-ganteng ayu-ayu. Wah, sing tuwek lho Dik dilan. Nyaprut-nyaprut. Ngono ya ambune remason tok lho biasa ngono kuwi. Nabi oh ya yo wis sepuh kemudian kok ora yo jenenge adem lha tak cekake wong adem manggone ning ndi adem ki manggone yo ning awak sekujur tubuh ah ora iso lha adem manggone ning ndi adem manggone ning kelek lha kok iso wong nek kademen mesti hak berarti lha adem manggone ning kelek lha lak sumu ning awak awak diengkulmu kuwi kok rumah sakit ning ke sirah ayo ora lha wong sumuk manggone ning manggone ning gulu. Ha kok iso? Lha wis sumuk terus mari terus kipat-kipat ngene. Apa enek terus ngene ora enek. Tenan. Aku sok ngono ya. Iki lho. Ayo jajal benak bedekan sing elek-elekan jajal, jajal. Bedekan jajal. Jajal. Bedekan nang. Oh bedek ngejak bedek-bedekan ta? Iki lho. Lek perkara bedekan aku sik perkara sapi. Ah, ya sapi-sapi. Sapi madem ngalor, buntute ning ngendi le? Kidul. Kidul jelas. Kidul, kidul. Dadi lek sapi ini madep ngalor jatak juga buntut yang kidul ngono. Sapi madep polar kuwi buntute ning kidul, Bos. Ora iso. Lah, sapi madep ngalor buntute teng pundi? Ya ning gene no. Mosok dadak juga buntut ning kidul. Lho, cek. Bayang kon. Lah iya. Mosok kowe iso terus buntut ning bathuk ya ora enek ya mesti ning tanggene ya, Dik ya. Lah wong iso mikir lho, Dik ya. Ya. Iya, iya. Tak iki tak bedake meneh sitok nek, Gas. Eneng sapi 10. Lah, ditumpakne truk. Iya, mencolot loro. Cek piro? 8, 8. Malah gampang ya, cah iso utek lek ra iso. Dagelan ki lek ndak jenius. Angel dicak. Sampeyan sing gak jenius wong 10 nyolot loro ya tetep 8 to, Pak. 8 ngebas, Bas. Sik to, aku muni piye? Sapi 10 nolak truk, numpak truk. Mencolot loro cek piro? 8. 8. Ya panggah 10. Lho lho, kok iso? Lah mek mencolot tok ning gen balik ning gene neh kok ora ceblok lho maksudku. Ngene tok lho. Oh iya mek ngono tok. Ora nyeblok. Ora. Anu buntute ya sik ning gene iki. Gene. Dik, balas ta, Dik? Balasen ta, Dik? Balas apa? Ui, lah ndak utek terus. Sapi, lanang wedok. Loro. Nang sawah. Terus. Sikile piro? Lho, sikile yo jelas 8 no, Mas. Ah, salah. Lah kok iso, Dik? Salah. Lah piro sikile? Sikile 6. Lah kok iso? Sapine kawin no. Oh iya iya iya. Tak bedain nah. Iki apa gila aku lah. Utekmu kok ngeres-ngeres elek-elek lho Mas. Ben salah e. Masak mencolot kok nggon nggon iki lho. Apa enak liyane sing adol iki. Tapi mencolot nggon. Untung ki mengrung tak laporne Pak Kapolsek. Ya ya. Ayo masalah sapi. Weh, telek sapi jenenge apa? Tletong. Telek wedhus apa? Serintil.
Telek pitik apa? Lencong. Layak utang ndak iso pinter pikiranmu telek tok ya kae. Aku nyapo tak jawab kok nyapo. Ngono lho kok cerdas lho. Walah. Aku mau nyapo jawab. Rumah saku ya aku wis pinter tak jawabi kabeh. Lah kok mung ngutek telek tok to. Lah terus piye lho karepmu terus piye karepmu piye nah. Anu sepuntene bos. Nih kalau tanglet nun sewu lho nggih. Jenengan nate dahar soto? Sok nate dong. Terus bakso? Yo seneng aku bakso. Enak pundi soto kali bakso? Aku seneng soto nih sih. Oh berarti masalahnya wis tau mangan soto, tau mangan bakso. Oh, Jenengan nate dahar sego goreng. Iya seneng. Pomane sego goreng karo telek nang enak ndi? Enak sego goreng. Oh tau mangan telek berarti iki. Kita mangan. Awakmu mbok pikir tok ya. Kono malah dipangan e. Aduh. Dalang memakan telek. Masa. Luwe luwe kejem iki lho karo Sumanto mangan. Iki tak urus iki lagi. Kowe jeru kan mang lah mung ngelok nek. Jeru dik. Ayo kowe lho. Dik, aku wangono lho. Ya wis tak iwangi. Aku wangono aku grupmu. Iya ya. Jangan kutawir wis. Katawur. Saya tak kowe iki lah mung anu mbok jeneng teman-teman to kek. Betul betul. Ya terus kok gandeng memang piye? Lah nggih, anu jenengan nate mangan sego goreng. Tahu. Telek. Apa iki sego goreng kare telek enak pundi? Ya mesti enak sego goreng to. Berarti tau mangan telek. Ya dek ya. Ya, ya. Aku wis dipikir kono dia. Nek nek. Sampean ngoten niku sampean anu godhok apa goreng? Kok kowe kok malah. Sampean godhok napa goreng ngoten niku? Jenengan sukani caos to ngoten niku. Bos rasa rembukan. Oke oke. Pun niki sindane kuatah. Monggo lho sampean dipenunggane para telek-telek. Para sindan-sindan ingkang sae menika. Jaranan jaranan carane jaran teci jaranan. Pak lu jaranan. Kok bare iki? Wis bodho pilihan jeng proborine eneng jeng. Iki padha-padha sapine niki stok Brahman stok limusin. Limusin iki. Padha empere nek iki. Oh, oh. Dik, ayo shoot karo aku, Dik. Apa? Kowe milih sapa? Lah aku Wilujeng dalu Paeko. Wilujeng dalu wong ayu. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sae-sae. Matur sembah nuwun. Panjenengan lak nggih sami wilujeng. Estu sakon Pak Eko. Jeng bayi kaya begi. Pak Eko. Dalu menika jenengan kalian kula. Itu lho nyapa lho kok iso. Lah nyapa. Kowe yo sing wit wong wedok mbok sing rada alus titik to jeng Lusi, Mbak Probo. Wong wedok sing feminim dadi ngomong sak ngomong sik. Sugeng dalu lho Pak Eko. Maling kecak ya. Eh kok melet kaya kirek. Lambene ben selalu timpan, ben selalu klimis. Piye piye? Dadi lak matur kalih Pak Eko niku kudune sing apik. Ya contone. Dadi umpamane mlaku. Umpamane sampean iki ne mlaku demlek demlek. Pak Eko. Ujung dalu Pak Eko. Sampun dahar telek. Brono meneh. Ora pateni pisan niku. Telak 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 telak. Dadi aku karo Prabo paling tidak diawali saka kene lho biang kene lho mlaku tak warai tak kae conto amare aku ki mbiyen kan tau dadi peragawan to dadi tangane ngene ha sikil nang arep nah mlaku siji loro telu gubitno rambut star siji loro telu tah yo sopra sopra nang jal iki ora karo Prabo aku dhewe sitok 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 gentenan sikil sitil lah tak nang ngarep duh alah kualik sing iki setruk lah ngene iki lah piye ngene lho ngene ya ben ketok manis lambene sing isor cokot kakean kakean anu cokot sidik nah mripate mripate oh gejala setruk nek iki malah mencet. Ya, melaku. Ya, melaku. Satu, dua, tiga. Gubit. Jelek. Satu, satu, dua, tiga. Gubit. Jelek. Aduh, gak iso, Dek, gak iso. Tumone gogrok lho, Dek. Lah piye to dadale Prabu, Prabu piye? Mo koyo lonte. Ora. Ora. Ora ora kowe. Eh, kok ora mugi omong.
ngopo kaya ngono iku enek bojone iki kandhane ono kaya Surabaya kan. Dek jane gak arek ngomong ngono, dek arek muni kaya telo. Nah, kuwale kan. Kaya telo. Teru ya kuwale. Laku jambal. Siji, loro, telu diguwak. Lek. Ya, siji. Oh, dek, dek. Iki ketoke kok gejala semper to sok ben bocah iki. Jeneng iso mlaku ora? Ya apa? Ya cok nang wis susu. Ya apa? Ora ora perkara ngono dek wi lho ketoke jero kaya klebon napa ngono lho dadi mlakune ngene terus. Kok iso kaya empet suwi-suwi. Dadi mlaku tok. Warana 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 dek jajal warana. Heh iki lho tangane. Heeh. Nyangklong tas etok-etoke. Sikile tengen nang arep dek ben ketok rapet. Lah. Lambing ngisor cokot, lah mripate sing tengen parakno nengen, sing kiwa parakno ngiwa. Kira no goblok kira. Ngene lho, blalak-blalak. Ya mlaku cetet. Cenit, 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 plek, cenit, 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 plek. Gila-gila. Tapi iki. Ayo, lah. Iki keduren iki rodok ngene. Nah, kalau rodok maju sithik, ya. Tak kepen cokot. Kayak sepeda motor lho, Dik. Iki setange. Iki lampune. Lah iki lho balik dinding. Ayo, ayo. Ayo penapi, kaya pramugari. 1, 2, 3, ayo. Cenit, cenit, cenit. Alah, nah cenit, cenit, cenit. Alah, jan repot. Duh, langsung WC bek. Eh, caping gunung jeglengane pangkur iki. Nggih. Ayo, iki pok ape loro iki padha klote iki Mas Percil. Ya aja melok-melok keluargaku melarat, melok-melok wong sugih. Mantem ya dewe kok. Kok garis. Oh, kowe bojomu. Bojoku kowe ya. Heeh. Kowe bojoku. Awake dhewe bulan madu honeymoon kita ke Paris ya. Oh iya, Mas, kita nanti fotonya di Menara Eiffel ya. Di Menara Eiffel habis itu kita jalan-jalan ke Embrik. Iya, Embrik. New York itu ya, Mas ya. Nanti kamu saya belikan tas ke London ya. Iya, oke. Yang kolmu ya, berada ke anak puras Paris. Lah aku pengen lo Pak. Iya, aku tak gawon yang Paris, kaos itu aja Melayu rana. Aku harap bulan madu nih. Terak-terak, rasanya aku. Wong plarek rasanya, wong suke. Ora-ora, tak dungan indah setruk gue lah, wong suke. Mas, nanti kita ke Parisnya nanti itu ya, naik iya, pesawat nanti ya. Nanti pesawat, kita pesawat pribadi, cukup kita berdua, nanti saya yang nyetir ya. Oh iya. Bulan madu Pak. Bandoso wae gelem bandoso. Kok bandoso? Lah kono numpak pesawate disetir nerak sembarang-barang. Nanti kita ke Paris beli radio ya. Nanti kita beli radio, nanti radio disetel. Kowe aja ngrungokne kowe. Aku nek nyetel radio aja melok ngrungokne kowe. Sing ngrungokne sapa? Ora melok tuku baterai, melok ngrungok tak pantem kowe. Nanti kalau sudah tutup sana, tutup sana ya. Habis dari tutup sana, tutup sini akhirnya tutup kotak dong. Omong pasang masih tutup ini. Orang apa-apa ya dek. Kan istriku kan dari Surabaya. Ayah Barus. Kenapa melilik? Tak culak kan orang pelara tak culak. Oh tak becot kan ini rumah gue. Main melebu omahku, melebu omahku. Ayo, kok malah yayaan kafe. Hei, kleru bojomu, kleru. Aduh dek kok. Halah layak kok nyelot gudi. Kok ngantek, gue ngancek lanteku. Tak pel pitung dina pitung bengi sampai lengowangimu mlebu ning omahku. Ngapa mbok ibu? Ngapa mbok ambul lengowangiku? Ho, melurunan, melurunan. Salah enak salah. Aku nak. Ayo capek iki. Monggo. Diaturake. Sapa sik kono sik? Wong sugih sik enggak apa-apa. Wong sugih sik tok. Lar rodok apa-apa. Ho, ngono tok. Cuak. Sing wedok turunane herder. Padha kowe kepu karo wedhus. Kowe beda awake dhewe ya Mas ya, sapi karo kancil ya. Lah. Ya cok nang. Kowe nyapol lantek karo. Ayo. Iki pundutan. Saben bengi. Kayak kencing manis dulu lanjut kayak apa? Iya mas, iya. Oh, iya, adewe ya rapopo, sing wedok gede, sing lanang kuru. Rasanya, iki omahe sapa? Cok tenan kowe omahe kancane. Paling kepenyakit ya paling cacingan, kadasen. Nyawa
kalian vitamin. Dari saya yang mau ngiki paling ya saya nabuyo kenong toloro. Iki rono wah. Wasak. Ayo mas, ojo isini-sini mas, dang. Semuge. Oh, mutarok e. Kutuk tok lho. Lah kowe jarene garismu iki to? Lho, red. Iki nggonku kabeh. Rono iki. Sik. Wong melarat-melarat pedung iwangi. Lho, omes sapa iki? Omes sapa? Delon, delon. Garise. Iki rono gak aku kabeh. Yen mamajang. Sing penak ya, Mas. Lah iki lho delon to, rung penake opo niku? Asik. Enak, Bro. Monggo bapak-bapak ingkang badhe mirsani kethek ogleng. Wong melarat terserah. Sirik. Siapa sirik kowe Mas? Lah nyapa sirik karo wong melarat? Awak dhewe wong sugih kok ya. Ya gak apa-apa Mas, kono wong melarat mosok sirite dinok-nokno ngene. Cilek kaya pitik. Ora apa-apa. Ora apa-apa dhewe dinyek model piye sing penting sabar. Aja aja. Ora apa-apa ya Mas, ora apa-apa. Biasa. Mas, aku timbangane dilet-let nek ora dhewe. Enggak iya ngadep. Iya iya Mas. Ben dijer-jerne. Ya Mas. Mas. Delan. Aku melu kene. Bojomu kleru, bojomu kleru. Tak lapi. Marai tularan melarat ya, kumela mulat tular keluarga keluarga melarat butung turunan. Ben, marai tularan. Hanya gue nih togo nih. Ayo tak kejek, tak jeleng. Sampai marai bedil nggak sih? Iya iya. Apa tuh bedil, bang melarat? Dua leh. Dua, nyileh iki toh kancaku kayak. Apa kena aku? Mamacang. Mah, bedil mupelah. Among karo. Ayo digoyang mas. Masuk dis, yang ngarep dis. Oh dis, paling ya tonggo mengewasi toh dis. Alah nyedek dis. Jalan ki, jalan ki. Bojomu kena ambeien. Ambeien apa ora lagi? Ayo torong enang ini. Pasti lah iso kono. Janar kuning, janar kuning. Biasane dolanane wong mlarat ngono wi biasa. Salah. Medun. Nyapa? Bodho ndak diduga. Medun. Senak ae. Medun, Bro. Ora jo. Ora. Ojo kurang ajar. Nyapa? Ayo, bayar. Kok iso mbayar matamu ya? Bayar. Napa? Aku numpak bojomu, aku kan bayar. Rumangsane bojomu begenggek. Kok ini aku iso koyo ngono lho kelakuanmu. Ora sing wedok barang ditumpaki barang kok. Ku yo meneng ae lho kegiatan. Malah. Senengan. Jane emang aku yo arep ngendong trapenak. Lho. Ampun nang. Ora ajar. Aja ngantek kalah karo wong mlarat. Aja ngrungokno. Itu nih misalnya iku mau lak ngono awak dhewe joget iku kudu sing apik lho sing kowe munyer sing nabi awakmu lega mas dulu enak bojone kok arep ndeloro sentrop to ora lho kuwi dilungkas 5 menit lah bongkok e aku arep bojoku dhewe malah gila ta wis lho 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 mas opo iki bodoh aturan di sana wae pokoknya dikenakan tentak tung apa kena yang gede-gede orang kena kaya yang gini kona diongoti ngene kena di beli kutu diongoti ngene yang maja wetan gunung gampang tok kan awak dhewe ngirit yo ngirit kok awak dhewe kok
tuku gamelan dhewe. Dasar wong cekike metide ya Mas ya. Iya iya. Ya ben tok suge-suge ku dhewe, kapan budhil-budhil. Kada bendak ku dhewe. Kok bakul es. Padu miri, padu miri. Sapa sing ngiri karo ngonanmu aku kewamu si tok tok. Melarat sombong. Apa we? Delok TV ngene tanggane mulih nyaut celana. Lah. Salah ukurane pas karo gonku. Suke tiba ini kini plung gak apa-apa tapi aku marem kok mas marem. Iki aslinya banter, aslinya banter saking omahku gedong tak kayak peredam goblok. Peredam apa? Iyo, peredam apa ratu apa-apa wong sugih tapi nang koyo nang studio nang studio tak ngerti lah omahmu gedek angger pola anu terus kreket kreket mas kita wong sugih bisa gwedi bareng jengkleng klik nanti ya mas ya saking empuke kasurku. Empuk kasur apa ya ora nek kasure blas kuwi teh kowe. Ayo jajal awakmu dik, awakmu. Rungokno, rungokno. Pacinte. Nut mas, nut lah. Alah itu gambang tok. Gambang tok apa? Alah, tak kayak peredam moy. Peredam. Jani banter, jani studio moy. Ada nih, dentak kentung. Yes, kowe. Isomu yuk kelangklung kelangklung. Anak nih banter-banter anak etangi bi, anak etangi bi. Apa nanti anak anak murah nih dasi ya? Bapak kono banter-banter. Dibang anakmu das tok, kena apa eh? Tapi kan sudah dibal-balan. Ayo. Panas udan tak tak bonot aku tonyo lho. Oh keliru mas, kegeten lek kowe. Pancal tenan kok malah. Kok iso nang bojone tanggone iki lho. Aku balas sepisan masa gampang. Ayo. Ya pengen ra ngrasani rawon njopo tadi. Ono pengin, pengin. Enggak, wis toh. Wis ora. Ono, rapopo. Ora, wis ora. Hei, aku cukup ya. Pengin ngrasak di njowo. Kene, apa? Eh, ayo, gua wong loro aku yo sing ngatasi. Kowe ngawur ya. Ayo. Panas sudan. Udan panas bersama getuk gedang kediri. Biasa wong melarat ngene wis seneng biasa. Sering ben tuku gamelan dhewe ya. Iya. Awas ora malah melok ngrungokno gamelanku. Bakul estung ya Mas. Tak linggis kupingmu ngono. Awak dhewe masih gak duwe gamelan kan duwe cangkem ya. Heeh. Dadi akapela. Dhewe duwe gamelan tapi kan gak duwe cangkem lho. Dadi sak awake ndas tok ra nek cangkeme. Ben wong ngomong apa ya sakarepe ya Dik, sementing awake dhewe sabar. Didengane bintang bongko ya. Oh iya, sajake lan wedok ya ndelok step Mas, kapan ngenteni suwe. Rasane, rasane. Klinci ben lambe. Omek sapa iki? Omek sapa? Ya cok tenan kowe mangan. Ayo. Nadian. Wadon sarto. Tak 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 tak.
Apa melok ngegong ikan melanku kesane aku wae ayo diatrake cape gunung langgam lebu ya ya neng nong neng nong dik jaman anu dhisik iki ada
Siap. Bon. Iki karakter lho, aku pengen karakter. Ha, iki setelah Caping Gunung iki mau eneng pamundut Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Gerajakan Banyuwangi. Raina wengi sing tau sepi lanang wadon sing nekani ra percaya rono dhewe anu de nggih sampur joget menirukan Mas Percil kula Percil mergo arep digoyong apa ya ki Mas diomone Mas lho Yudha nggih lho ya ya Dik penari ya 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 Taido niku kira ya ya kok dengaran manut gitu. Keren. Kape ngatek. Sok aku meneng ae. Aku meneng ae. Iya. Jogetane pripun, Mas? Nggih, pokoke kula marang joget ini. Iya, dijajal no. Ning. Lah, alah kum. Kene. Bareng loro karo. Iya. Mbok bareng nek sitok-sitoke lho gak sedeng gone. Nah, sedeng, Den. Loro karo. Nah, ngene lho, aman kene. Lah sampeyan iki ora pitik lho, bos iki mentok lho sampeyan iki. Kuwi iki anu jogetan mentok-mentok kan to? Nggih, no. Dadi lho amene. Heeh. Ngene ya. Lah nyapa bokonge kok jentit ben iso ngentut ya. Ya, rungone ya. Petetan ya kembang petetan. Lah. Kuwi ora kuat kok sak ngene. Mosok ngono jogetane. Kuwi jogetan apa kuwi? Mentok. Oh, sapa sing mentok? Iki jenenge mentok peper. Apa? Piye-piye mau? Petetan ya kembang petetan blong asik iki bares loro iya no siji ra apa-apa wis wae ayo to kok mbak anu arek dhewe siji sing tuwek sik piye mau yo ora ndulu cocok temisar ngene wah sak meneh to dik. Iya, wes sama nulis gak apa-apa. Iki seni loh. Cocok kan? Iki, enak Pak Haji kalau isi lah. Iya, Pak Haji ngesan ini ceng. Ayo. Masuk. Pedetan. Iya, rona saya apa? Saya sewa, Jim. Bokongnya udah dingin rona saya nih. Ngiwa sih. Ini tak loh. Pedetan. Oh iya, wes. Oh. Yo. Petetan ya kembang petetan leng mudun ret ah sak mono lho Dik iso sak mini to aja diku arono nggih apa mesti pangan budi awakmu gendeng awakmu lek sijine apa sijine menika namine mentok lah, kita mau mentok ini jenis pitik horen nih. Oh pitik horen, doknya akeh berarti. Jadi kita mau ini tok, jadi tangannya ini ngarep ya dek, anu dek berapa ini tok. Petetan ya kembang petetan. Oh ngarep, si Rae sih nganu horen nih, badai dibelah nanti sampai horen. Urung kok iso mlaku. Ayo bareng kok, ayo. Toto mah. Ayo. Iya, siap. Ya ampun, iso kaya gedang kluthuk to ngene. Ayo. Petetan. Ya kembang petetan. Sae. Rada angel dik ngene ne dhewe wong gak duwe gulu. Ayo pun sae. Eh. Wes gak berang apa. Sampun. Ya. Apa? Gerajakan. Iya. Masuk. Aduh. Dia terakhir. Sampai juga lo Mas Cil? Enggak. Buka, 3, 1 buka. Datas lagi. Gerajakan Banyuwangi.
hebat banget. Matur sembah nuwun. Sami-sami Mas Eko. Lusi jeng robo. Nggih, Pak Eko. Ngaten iki ngaten Mas. Pertil. Nggih, Pak Eko. Aku tak mudun malah. Nyapo kok mudun? Wis kesel. Lagek ngono tok aku ora ngopo-opo kok. Lho ke lungguh ngono. Arek ngadeg salahe bar. Walah. Engke pomo gelem ngadeg jane yo. Anjane niki saestu sae sangat. Pak Probo karakter suara genah. Mbak Nyuangine kena. Mbak Lusi jogete nggih sae. Jogetnya mumpuni. Jadi ini satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Mulakno kuwi. Panjenengan wis pirsa Pak Wo? Lho, biyen ngarepe sampean lurak iki. Lah, iki ya. Eh Pak Wo. Pak Wo toh. Sampeyan ning kene ora ngomong nyapul kok. Kenal weh. Kenal lah ya? Gura, orai gak mau ke wee topel wong lekan kolek ngomongan puri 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 blonco apa mbak yuka kebiraan masih bersama si Giti Pindek dong selalu di hati selalu di nanti. Puri. Puri. Iki kucine enom suarane apik. Suarane apik. Puri Bibit Irnawati. Puri puri putih. Eh? Kok malah enek bibite? Nggih, pokoke kula sukani bibit panjenengan. Niki maksude bibit unggul. Bibit unggul sinden Tulungagung ya Dik Puri. Bibit unggul terus bobot suarane ya apik, terus bebet keturunane ya genah. Tembange sutek. Suketeki. Lah arek ngarani suketeki ya suketeki. Jaluk kon benerne modele ngumpani. Ngumpani kancane. Ya kowe ora tanggap aku ngumpani. Sepurane lho. Aku tak sengala. Trimo mundur timbang loro ati. Ta oh ya oh. Wong kowe wis lali. Malah karo banci. Alah. Dek, maksudnya ini gumul dek. Apalah nih. Coba dulu, coba dulu. Jajal, Bur. Silakan, dites. Ayo, Bur. Aku tak singgalah. Percil tolong ya. Kalau mengambil suara jadi nek pas li ini rada didawakno ya. Jadi Bali. Jadi pas nggon line ya doten. Mula susu lak linu tenan. Maksudnya suarane line nah, pas nggon li kata-kata terakhir. Kadane kan rada dawa. Getuk gedang Kediri. Kediri bersama rajanya musik New Paralon. Goni goni enek seko mesti muni yuk. Dan juga rombongan kerawitan kangen job. Iki jobe kok kan iki dhek kene. Yuk langsung ora aku ki duwe parikan gedhok anu. Oh iya gedhok gedang Kediri. Asik. Gedhok gedang Kediri. Asik. Nek wis cethuk yo ndang berdiri. Mas. Soale ndang ngadeg kok dijak nembang. Nah, maksudnya ndang ngadeg, ndang nembang, ndang nyanyi. Ngono dek to. Oke. Ayo langsung suketeki masih bersama Kusuma Wardani rajanya musik pro. Ngene wae terus no lho kayak. Gethuk gedang Kediri lek wis cethuk ndang berdiri. Berdiri. Kediri kuto tahu. Terus. Lek berdiri ya aja ndang ndang gak cuk. Ngomong-ngomong turu no, ngomong turu. Lek berdiri terus ndang napa? Turu. Turu mesti turu ge. Turu. Tahu, tahu lho. Tahu. Kok empuk. Nah, nek wis turu ndang goleki apa? Sing empuk. Empuk. Empuk apa? Empuk apa? Terus. Lek wis apa lo? Gak iso aku. Ayo diaturake Pur. Enak ya karakter lo. Jogete aja nganti mengecewakan. Yo. Yuk. Apa, Dek? Aku tak sengalah.
matur sembah nuwun. Gendhok Puri. Mas iki. Nggih. Terus ke? Nggih, mohon lagi mau njenengan joget wis dagel wis akeh aku pengen roh panjenenganmu nyanyi. Oke. Oh, tes tes. Pengen jajal dagelan iki kekuatane kaya ngopo? Ora mung panjenengan iki tak goleke gandeng. Nggih, monggo. Mesti sepantaran karo Wadi lah paling. Lah ibu-ibu sing putri-putri pun tak goleke gandeng kakung. Oh nggih, paling tidak kecakepane dan anune kan rata. Nggih. Diwasaku tandan ribet rambutku lengone komit malah kowe lunga blencing ora pamit tumrap nolek loro ki kurang kuat, nek telu ki luweh kuat. Cahe sing endi to? Niki. Iya, Mas Budi. Mbok sing ganteng mosok ra enak to kaya ngene. Kok iso kurang ganteng lho, sing penting lak karakter wonge iso kecekel. Karakter piye lho kene iki lho keju. Lho keju piye? Ndak piye apa yo mau iso madakne iso nyanyi to. Angga. Apa yo ngono. Aku nggih kula nggih saged nembang Mas Percil. Aku mosok enggak entuk dadi grupe sampean. Ya iso ya memelok grupe kene ya oleh tapi sampean arep budal tanggapan kuwi aja gawe ndas iki ngono lho. Sing liyane ngono lho. Dadi ben nimbang karo kancane. Kancane sing ngesakne. Ngesakne kancane tenan. Nggih Mas Percil. Pripun? Bocah iki ya sing jelasnya pancen ngefan karo sampean. Duh, dadi umpama okay. Tidak dadekne grupe jenengan no, wah mareme ora jamak. Yalah mareme kene gak jamak kene lho sing keju lambene lho bos ngetutne dake. Golekne grup jenenge iki lho angel. Nek wong loro kan penak umpamane PY Percil Yudo PY. Lah iki kan akhirnya angel gak nek grup angel. Piye? Apa ya Dik? Ronggung jiwan. Ya kuwi ora apa-apa Dik. Sing loro tanggung sing siji kedawan. Ya wis ora apa-apa wis. Dawan apa to Mas? Lho, ya ampun Dik madhep ora ta. Ya ampun Dik, lebih rang meter to Dik kita kaya ngono kuwi. Ki somben ngene Dik iki dipapras ngene dadi lebet. Iya. Ya iki mboten apa-apa ning benjing kula salon ki niki kula ketok tel. Sing kurang ngajari sing nyuting lho. Lah nyapa? Masuk pas cangkem di close up, terus tak layar cangkem tok lho terus bek. Ora ngene. Aku ya iso nembang kok, Mas. Tak jajal sik lho ya. Aku mbiyen cilik aku juga jajal sik. Birunya cinta ya jajal. Nembang piye? Birunya cinta jajal. Birunya cinta. Ndak, sak po SMS aku Mas Budi gak entuk kondur, gak entuk mulih. Ya. Awak mar dituku. Oh, matur nuwun lho Pak Wo. Lho Pak Wo iki lho nge bare SMS aku arep dituku. Ku apa? Kanggo cetik geni. Ora. Birunya cinta piye? Birunya cinta. Iya. Jajal. Alah. Ya betul itu ngotot kebiasaan lho, warana jel warana eh. Birunya cinta kita berdua. Lho enak jel. Mikmu lho jodoh cedak-cedak cuwil kengko. Jel. Bi. Mene lho. Bi. Ora sah. Wurut. Aja ngono. Ngotot modele ngotot deh. Jen yo modele cangkem ngene oh Mas. Masa ndak oleh to. Anu ben luwe awakmu. Ben wong masyarakat kene kenal karo awakmu, kenalan. Nah, kenalan. Didadekne grup. Ben ku masuk kene iso kenalan. Kudu iso lho ya. Biasa lho. Birunya lho. Aja ngono. Ayo, tak karo Mas. Piye kenalane piye Mas? Lah iki kula kenalan. Namaku bukan Yudo lagi. Oh, kayak grup anyar aja duduk Yudo. Sekarang segera ku ganti. Biar ganteng, biar keren. Nama Yudo ku ganti Arya Kamandanu. Wah, gagah banget ini. Namaku bukan Percil lagi. Percil lagi. Sekarang segera ku ganti. Biar keren, biar cakep. Nama Percil ku ganti B.
Beri Prima. B Beri Prima. C C. Namaku bukan Budi lagi. Budi lagi. Sekarang segera ku ganti. Ganti. Biar tampan, biar keren. Nama putih ku ganti. C. Codot Maruto. Masa jadi, aku codot sama awan bungi, bungi per tok mangani jambu. Iya iki. Entek separo lo tinggal blayu. Sik sik aja cek ganti F. F F F. G G G G apik G. Kae po? G G paling kita. Ora apa-apa telek ya ora apa-apa. G G G apik G. G ya. G G. Sing apik lo ya. G. Yo. Paling tidak yo. Namaku bukan putih lagi. Putih lagi. Sekarang segera ku ganti. Ku ganti. Biar keren, biar tampan. Nama putih ku ganti. Hey! Gerandong. Pokoknya hi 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 hi. Bangsane sing elek-elek to Mas. Eh, nembang, nembang. Ngelali nggih, Bos. Ngelali apa kabar iki kok? Sampai anu rambutnya dicopot, Dik. Ah, dicopot kabeh. Oh, lha iki lho codot Maruto ya ning ngene iki lho. Dene yo gaya kok yo. Gaya model tapi gak sesuai ngono lho. Anu. Jadi antara rambut karo wajah yo gak kayak misteri. Gak anu. Lha iki lah kita benake ben rada apik. Nah, ngene lho. Dipermak, dipermak. Kayak tiga celurut tau dilanda. Oh jadi gitu lalan raine wong tuwa. Api lho ngene iki nek pe seneng ditokoki sapi. Citane kondi lho kuwi. Lho iki arep digone ning Malang lho. Lho napa nggih? Oh nggih citan topeng. Lho lho iya iya. Ora. Ayo. Ceru. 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 Berojo ngetren lah ndak ya. Ceru. Ya but ya. Padahal ora ning Malang iki jane arep digone ning Surabaya iki jane. Ya Dik. Percontohan kloset lho. Iya iya. Ayo diaturake. Yo. Kayak apa? Jogete sing penting lho. Yo. Kayak sampean yo Mas Percil. Manut Mas Percil. Betul no, sik aku lali. Ayo. Ngene. Nek rodok ator titik, rodok anu. Nah, rodok anu titik. Ah, rodok anu, nedak-nedak aku nyakot rabies. Ndak Mas Yudo. Ayo. Ayo Mas. Oh, oh. Aja menteleng but gancek. Kancane wedi. Ngene-ngene. Medeni kowe iki. Arang-arang ae. Lah iya tak aku ra yo nirokke Mas Percil to. Lah tapi aja kecepetan lan pacak gulung ngene-ngene dek wedi. Heh, aja neh to Percil ra wedi lo ngaku lek seminggu turu geragapan perkara kelingan kowe. Gila, kancane gila. Kudu biasa yo. Arang-arang ae. Reret tarereret. La yo iki, yo iki. Ayo, ayo. Yo cel gapat. Cet cerererat cerererat Buti ngilani lho. Cok Buti lho ngilani. Sampeyan nek tanggapan aja nggo rai iki neh. Wedi kabeh kancane. Ayo. Iso ora iso mudhun lho engko. Iso saged nek. Grok kowe. Kowe iki kene bengi iki termasuk tak audisi kowe. Ya audisi dek. Audisi. Langsung musik jadi. Dutoke Mas Petil. Ya. Ya. Bisa Prabu? Bisa Mas. Asyik. But.
sun pageri lan sun rumati dong wis mater riko ngelali masuk deh hiyo hiyo hiya iya iya bengi
matur sembah susah ngatur keselamat. Nyapa but? Awite no kancane ra dikenggo nembang Thomas kaya api-api ora semenembane lho kok iso nggon semenembane. Boyo kancane diwene kesempatan untuk mengeluarkan vokalnya. Lah wis kare dhewe ngono. Wis ngono dhewe padha arep nyepele aku to kowe. Lah piye to maksudmu? Boyo karo aku ra iso nembang ra iso nyanyi po. Lah apa iso? Weh dagelan kondang weh nyepele kalau aku weh. Ora ora but ngene nesu kan. Ora nesu piye? Ora ngono, ora. Wong kancane nyambut gawe ya dilengkon. Tapi aja ngantek nangis. Ora ngono. Ora ngono kuwi. Aja ngono. Aja nesu. Aja nesu. Wong ngono dadak aku nangis bareng nyapa. Sik aku mbok idekno e. Tak nek-nek. Oke, matur suwun. Pak Gede, terima kasih. Tak nek-nek ngene omah. Nangis iki mergo kok idek ngono. Nyapa. Arep tak balekke karo anakku loro. Ah iya, genduk Ginta karo genduk Giwa. Ibang wah iki. Aku sing Ginta nek aku. Diaturake tembang. Ya diat suara suling kumandang suarane. Suarane suarane tulak tulik kepenaku seger. Niki genduk Ginta sing setunggal niku Ginta. Ah genduk Iwan. Tesih teng bangku sekolah. Pamulangan sing Ginta niku SMA kelas 1, sing niku kelas 3 SMP. Kelas 3 SMP, kelas 1 SMA. Oh, iya. Aku iki adek aku. Ngapa kuwi? Ora mesti milih nyapa. Ora bocah iki. Lah iya mesti ibarate kaya adike dhewe. Ngono kok iso. Mesti dibelajari lak belajari aku belajari kiai. Oh, mbok belajari sinden nek omahmu. Iya. Pirang wulan? Ya seminggu lah. Ya dadi sinden apik. Ya dadi cangkem no mesti nek wong seminggu ae. Oh ya, Pak. Aku pengen langgam bae ora sah sing angel-angel. Nggih, nggih. Dikembalikan ning gene gamelan. Nah, nggih, klasike ditonjolne. Nanti aku kanggo pembelajaran karo bocah-bocah. Anu rias piyambak nggih kok sae ngene iki. Nggih. Nggih piambak delon ngenakne jlebet delon. Kaya ngono. Wah, jelek. Atumu arek. Mas Percil, Mas Yudo. Siap. Lenggah istirahat di sini. Nggih, nggih, nggih. Aja ngarap pitah sik. Mboten. Pak engko gak ora kok sampurna wae engko. Eneng kretek iki arep. Lah, ting iki. Mesti lah 76 di kene kancane Suryat pangan dhewe. Eh, oh nyidam sari. Nyidam sari. Anu wedake kok iso njlebet kaya ngono ki. Nduk Iwang karo Nduk Ginta masuk lho Ginta iki nidam sari ora usah dibawani langsung langsung ning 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 nong ning nong ning nong cici cici ro lu ro cinemo lu nemo nem ah iki lho ya ka nemo nemo pat mo lu lu 10 ya mas pembeslira besakan melati aku kumbang nidam
matur sembah nuwun, terima kasih Sayu. Mas Percil, Mas Yudho. Nggih, siap. Sambung mengko ning goro-goro. Monggo nderekaken monggo. Aja nganti ninggalke kawas padan ya, Nduk. Ya. Sik akeh pakaryan sing kudu dilakoni anggone ladi karo Gustimu ingkang sinuwun. Prabu Kresna mbok menawa anggone mangsa semedi ana saji sing durung cemawis dicamiske sing urung siaga disamektake tak dereke lagumu. Ayo bebarengan, Nok. Kusing tumpuk malam.